Nuwun mangke to paman Patih Basko. Padha raja satrap tamu paman. Kula nuwun inggih, Ger. Anak Prabu Dasamuka. Paranipun bapa ing kematian ngaturaken suwung panabekti mugi kunjung, Ger. Nggih, paman. Sampun kula tampi. Pangestune Dasamuka Tamparana. Kula nuwun inggih, Ger. Kula tampi tangan kula kekalih kula pun dieng mustaka mugi dadosa jimat aripun. Lajeng wonten wigatos menapa déning anak Prabu animalipun paman. Paman Rasta wonten dawuh. Ing pasewakan dinten sak mangke kula boten badhe ngrembak babagan negari Alengka. Nanging kula badhe nyuwun pirsa pagepokan kaliyan kedadosan ingkang wonten negari Alengka. Menapa leres bilih Rama Wijaya sawadya balane sampun ngajeng Palandang Alengka. Kala nuwun inggih, Ger. Leres menapa ingkang dados kawuh paduka. Sasampunipun Rama Wijaya miwah wadya balanipun kelampahan yasa tambat sarta nyerengaken juru silem Ngalengka nenggih yuyurupa. Samangke sampun kesanggrah wonten ing Swelogi para butuh karepe dhewe. Pangrasta wonten timbalan ingkang ngadhamu. Wiwit dinten samangke kula boten pengin weruh napa dene mrangguli wonten kethek ingkang tronyak-tronyuk wonten negari Alengka. Boten mawas wujute munyuk gedhe, munyuk cilik, munyuk abang, ireng, kuning apa dene putih. Manton wujute munyuk dicekel, Mas. Yang sampun dicekel, diketok gulune, diobong wonten ngalung-alung Alengka. Utama kati wisaya Indriaksa sora maruta Tawana panargana Ponco ayo wisian pakulingan li Bebasan buat burung asam inamo burung abang Kegagak pratane Raden Jaya Anggata akaya kagat kang samya mula